Aku sing duwe kalima dhewe. Kakang ora nima ing ucapane wong tua, tapi kakang rumasa wong duwe harta. Umpane apa arep disandangi apa sira orang ngajak Ngawi anak kita iku ucape wong tua. Spesial kanggo Kakang Alvaro. Kang Willy sok kalima. Makasih ya Mama Yandre. Larane ning ati dina caci maki, nanging senyatane anes wong ora duwe. Manas temen am. Senok jaman wong tuane didemen, wisana calone dudu kakang mantune, durutana wong tua yen pengen bahagia. Dudu kakang ora nima ucapane wong tua. masa Wong duwe harta. arep diempani apa arep disandang